Ugi mboten kesupen ngaturaken matur sembah nuwun menika kagem Mas Momo kalian Mas Wisnu Setiawan menika selaku YouTuber saking Tulungagung. Matur sembah nuwun rawuhipun. Matur nuwun. Thank you.
Iya, ora usah nangis lho Mbak Nur. Ora. Oh, sing wis ya ben wis ngono. Ngono, ditinggal. Yo, ditinggal rite. Ora usah dipikir. Thank you.